السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي خلق وكفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى wa ala alihi wa ahli siddiq wal wafa amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil al aliyil qurama para alim para ulama para sepuh para kiai para tokoh-tokoh masyarakat wabil khusus doyo tokoh masyarakat di Sambagung Udanau Lan ingkang tansah kula hormati sahibul bait panjenenganipun Romo Kiai Damanhuri Anwar lan ingkang tansah kula hormati pengurus MWCNU Udanawu beserta banom-banomnya lan ingkang tansah kuluh hormati jajaran Muspika Kecamatan Udanawu lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Mbakung, Mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah sehingga sakit terus betong bakung niki adem ayam tentram lan makmur lan ingkang tan sakulu hormati mboten kesupen ingkang wonten kiri kulo niki sahabat panjenengan panjenenganipun Bapak Nurhadi anggota DPR RI Mugi-mugi Pak Nurhati senantiasa dalam lindungan Allah sehingga sakit berjuang kanti lancar lan pun betul kemaslahatan untuk masyarakat amin Allahumma amin lan ingkang tansah kula hormati ketua takmir Masjid Nurul Iman beserta jajarannya Lan ingkang tansah hormati Kepala Madrasah Diniyah Nurul Iman, kalian sedaya dewan asatid lan ingkang tansah kula hormati segenap panitia sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara dalu punika mugi-mugi dipun lintoni rezeki ingkang langkung kathah lan barokah. Lan ingkang tansah hormati sedaya jamaah masjid, kalian wali santri madrasah lan ingkang tansah kula hormati mawon para jamaah ingkang hadir mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki pinaringan umur ingkang barokah rizki ingkang barokah lan keturunan ingkang minas sholihin ahli ilmi wa ahlil khair Alhamdulillah wa syukrulillah dalu punika kita sedaya saged nderek hormat Khalipun almaghfurlah Kiai Haji Anwar ingkang ke-25. Mugi-mugi Kitos doyo, ingkang hadir niki angsal barokah ilmu nipun beliau lan mugi-mugi beliau dipun paringi husnul khotimah lan dipun panggenaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. niki khole Mbah Yai Anwar kalian para leluhur jamaah masjid kalian Madin Nurul Iman. Muga-muga sedaya ingkang di kholi niki dalu niki bungah lan muga-muga kita sedaya benjang nggih genti dibungahne didongakne anak turune awake dhewe. Amin Allahumma amin. Dados pancen dunga nih leluhur bahagia nih leluhur nih gini penting cara nih bahagia nih gini harus semakatan nih gini onok kalane uang biasane gay sekitar patang puluh sekitar seket ngundang tonggo teparo diwacak nih tahlil mata nih gini gitu. kita rangono gay soto patang puluh piring seket piring Raketan karo ngeracik iwake dicuili. Ye. Biasanya sing tukang nyuili iwake kudung kuning lho. Lah. Padahal sing sih kudung coklat. Tapi sing niti li kudung kuning. Nah kuwi. Sing kudung ireng malah nggowo iwak mulai, Lah. Wong e <tuh> Ibu kabulsek niki, Sehat, Bu. Alhamdulillah. Jenenganku kudu ngireng nggih, mboten. Wah, coklat. Ibu Kaplo sing kudunge coklat mboten ngertos lebu, ngapunten Bu. Isa ditilang aku nggo muleh. Dalem supe niku aku. Alhamdulillah. Dados rono-rono carane nyelamethi tiyang sepah niku. Lawek dhewe niku kadang, la niki enak cerita, cerita se. titik Beberapa waktu niki enek artis niku sing rada celak kalih kula. Jenenge Sok Imah, mbengi nggih dolan teng griya kula mriku. tangleti Mbak Sok Imah jenengan kok ngundang kula, gek kula niku mamane ya kaget kok enek artis ngundang kula, artis ya artis ibu kota terkenal ning Jakarta, ning donya Indonesia iki terkenal sampai luar negeri barang. ngundang kula kok acarane haul. Biasane kan pomo artis iki ya ngono-ngono kuwi biasane lho. Nggih to? Wis acara apa ngono sing elit-elit. lagi iki kok acarane haul. Kula niku pun duwa ngugus pengin ngekhali tiyang sepah kula. Ngemuti kula riyin niku masyaallah kula saged kados ngeten niki, dados tiang ngeten niki nggih. diramut tiang sepah kulo digembleng digetai ditegesi kali tiang sepah kulo sampai saat niki kulo datus tiang kados ngeten niki ananging nalikani kulo sukses wis toko Jakarta wis nyinden MC nyanyi ning dinti niki mboten nenten pun nanti sepah kulo datus mboten ngertos kesuksesan kulo lah kulo niku kok bolak balik niku pengen oh terus kula niku rembukan kalih bocah-bocah kula. Penake iki cara ngekhali wong tuane dhewe ngundang sapa Gusig Dam. Bocah-bocah kula niku kula tangleti Gusig Dam ngoten. Lah dilalah njenengan maringi jadwal, kula bingung. Akhirnya tiba-tiba kundur umroh njenengan maringi jadwal langsung. Saat di niku, niku mbak kulo, waudah lu cerita utang kulo, mbak e ku, saat niku saat di rengin kulo jadwal nek kulo saget, niku mbak e niku ngipi ngeri Ngipi niku, cetok ibu e. Ibu e niku, ini ceritanya so imah niki. Kuna ini jangan raper coyot, telponen wangnya kona, no. Ya ini ngerti mbak Nur. Dati mbak, dati mari, dadi seminggu sak derenge kula kulo nelpon, mbak kulo saget, ngajinin kumainin dengan jadwalnya tak totoh. sak derenge kula nelpon seminggu sak derenge kula nelpon niku mbake niku ngipi cethek ibuke cethek ibuke soimah nggih klambi apik goyang-guyu sumringah lho pancen nggih ngoten apa mungkin niku nggih isyarah utawa pertanda bawasane Sesok nih acara hall niku bener-bener dilaksana nih almarhum niku marme kliwat bunga eh kli, kliwat. Nah ternyata memang tenan pulau niku nih acara hall kan sering nyampe nih Dawi pun kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang dipun wasiataken dateng Sayyidina Ali karomallahu aja. Ya Ali, hei Ali, tasodak alam mautak, ko ing dulur-dulurmu sing wis ninggal. Sodako artinya cara bahasane wong bakung bersedekahlah dan hadiahkan sodako tersebut untuk saudara-saudaramu yang sudah meninggal sing wis gak enek. Ini dawuh Kanjeng Nabi ingkang diwasiataken datang Sayyidina Ali. Lah iki umat Kanjeng Nabi piye carane ya dhewe iki nderek tindak lampai Kanjeng Nabi lan dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Lah nek wis uang urip iki kok gelem sedekah, terus sedekahane dihadiahne datang tiang-tiang ingkang sampun dipun timbali kalian Gusti Allah. Dihadiahne ning bae bapak e sing disiki, dulure sing DCI. Langsung Gusti Allah nimbali kurir. Cara bahasane sakniki kan kurir, cara jenengan -jeneng sing tukang paket iki lho. didik enek kurir ngono paket, skin care, gincu, wedak kudung, ya toh? sampai duit gabah, hentai, kabeh, urusan pokat, paket, pokat, paket. Nah, ini air duit gelombang sudah kok hadiah, hadiah-hadiah eh, ini datang singpun seduh. Fa'innaullaha ta'ala kot wakala mala'ikatan yahmiluna suddha ahya ilaihim. gusti Allah langsung nimbali malaikate mantun niku didhawuhi malaikat malaikat iki sedakoe Pak Nur Hadi diperuntuke dateng mbabe sing sampun rumiyin iki sedakoe semene iki sedakowan ganjarane iki terno terno ning wong sing di iki mang wong sing wis seda kuwi mang sing hajate diperuntuke damel tiang ingkang seda niku wae akhirnya malaikat langsung ngeterni nih, almarhum. Jadi kok daluniki kok keluargane almarhumullah bayi Anwar nih nenek kegiatan ngeterni langsung malaikat ngeterni nih, ning Anwar. Langsung ngeterni malaikat datang leluhuri jamaah masjid kalian Madin Nurul iman sing wis dhisik. Jadi kiriman kabeh. Cara wong ning pondok ngono wis antri, wah iki arep kiriman, arep kiriman lah, mantun iku fayafrohuna biha asyada makanu yafrohuna fit dunia marme wong sing wis ninggal niku wau entuk kiriman dungo soda kawan keng panjenengan panjenengan sing tasik sugeng niki marme ngala ngalai nalikane je urip ning dun ning dunyo mulak nok wimang. mari entuk jadwal erpenek acara kulo Mbak iso e imah ngipi nek ibuke iki mangge klambi apik. Nggih klambi apik. Krana dawe Kanjeng Nabi marme wong ningali nek dikirimi donga, kirimi sedekahwan. Masyaallah, ngalang-alayi urip ning dun ning donya. Bahkan saking marme ora timakno mek marem bungah tok boten. wa yaquluna Allahumma upir. liman nawara qabrona. Ya Allah Gusti njenengan ngapura tiang tiyang sing sampun madangi kubur kula niku wau. Wow. Dadi dalu niki mbahai Anwar insyaallah nggih ndongakne panjenengan sedaya sing hadir niki. Muga-muga njenengan dingapura Gusti Allah. Wa basyirul jannah kama basarona biha. Terus njenengan bungahaken tiang tiyang sing sampun ndongakne kula madangi kubur kula niki wau wow. kangge surgane panjenengan. kaya dini wong wong niku sampun bahagia niku lo gusti jadi jenang di dunga ni melebul sur go mungkin mungkin dunga diijabai dining Allah amin Allahumma amin jadi marem ma tenan Mulakno air dewingnya diwi ngeten niki kok sampe mbiyen kuih nalikane urip, urib nalikane jik sehat penggayane nyobo atau bahkan belum pernah membahagiakan kedua orang tua kita, Piye carane nek pancen wis ora enek niku jenengan sregep-sregep ndonga. Dongane keranten salah satu wasilah. Salah satu lantaran carane ngangkat derajate wong tuwa sing wis gak enek. Niki nggih kathah-kathah ndonga. Dongane, dongane napa Gus? Dongane gendhi sepu, sepuro. Niki yo enek dalile. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh turfaulil mayit ba'da mautihi daro jatuhu. Seorang mayat dapat diangkat derajatnya setelah ia meninggal. Sakwise wong niku mati, niki derajate iso diunggah nih karo Gusti Allah. Akhirnya sahabat mireng info niki saking Kanjeng Nabi, fa yaqulu ayu rabbi ayu sayin hadhihi. Demi Allah pripun niku Gusti kok iso kaya ngoten niku wong mayit wis mati, mosok diciso munggah derajate nggih nek kaya jenengan kaya kula apa anu sing dic urip ibu kapolsek diunggahne derajati mari ngono jabatane munggah kan ngono pak nur hadi sehat ngeten niki sakniki di DPR RI engko jabatane munggah menteri ngono kan diciso nggih to hukuman banser munggah jabatane engko apa dadi penasehat apa iso pak lurah engko munggah jabatane dadi camat Munggah dirajate iso. Lah sobat kaget. Kok ana info jerene mayit iki jek iso diunggahne dirajate. Sakwise mati niki. Piye? Wong wi mayit iki munggah ning dhuwur kubur ngene mah ngedeni wong. Lah iki kok jerene munggah dirajate, nggih to? Langsung sobat tangledemi Allah, kados pundi niku carane? Pripun? Carane pripun? Jawabi pun Rasulullah pripun dawuhipun? Fayqulu wala duka istagfirolaka Nek wong kui mang duwe anak sing sregep ndongakne njaluk ni, ning ngapura wong tuane Jadi ini anak-anak iki kok istiqomah njaluk ning ngapura wong tuane secara otomatis derajate wong tuane sing sampun mboten nenten niki waw, bakal mung munggah mulakno solusi terbaik untuk membahagiakan kedua orang tua kita atau bahkan nenek moyang, kakek moyang kita yang sudah tidak ada adalah istiqomah memohonkan ampunan untuk mereka. Insya Allah niku dadi sababiah munggai derajatim bambai awa edi dewi Terus nek jenengan iso mbungah nih wong tua ini panjenengan. Insya Allah jenengan ya entuk ridho gusti Allah. Muga-muga perkumpulan ni kimbungah nih sing dikholi. lan mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki sesuk ya anak putu turun sing sregep dongane wong tu wong tuane. Mulakno akidah dongane wong tuane niki nyelameti wong sing wis ninggal niki kudu dijogo tenan. Akidah Ahlussunnah Wal Jamaah, madrasah-madrasah koyok Nurul Iman niki kudu dijogo tenan. Sakniki kadang wong tuane biyen madrasahe ngeten iki melok madrasah sing kuno-kuno, sing lawas-lawas biyen. Moro-moro anake mari lunga ning luar kota, iki kadang wis ora gelem. Kadang malah enek keyakinan jerene ndongakne wong tuane ora teko barang. Njajale kon mati. Engko didongakne ae dhewe, terus gawani HP, nek ora teko kon WA ae. Ngono ae penak, nggih to? Ah mulakno kaya uwong mari ngeholi, kok mari nyelamet iki mesti rezekine ambah kathah. Kerna napa wong tua iki tambah to. Apa nek panjenengan sing manggen ning lemahe wong tuane biyen, warisane wong tuane biyen, sawah sing digarap ya tinggalane wong tuane biyen, kudu sregep-sregep dongane. Wong tuane jenengan gen rida, tinggalan-tinggalane niku jenengan garap, jenengan openi gen rida. Lah insyaallah niku dadas dadi sababiyah lancar rejekine panjenengan, tentrem keluargane panjenengan. Sehat kabeh keluargane panjenengan. Panje Allah, luar biasa. Mulakno sekelas artis koyo iso imah iku, tenanan. Mun nangis nangis kulo saged mriku niku alhamdulillah, Ya Allah, kok sampai Mbak niku diimpeni koyo ngoten. Tengeri tuane marem. Dadi ngalah-ngalahi nalikane ning donya iki digadhiyai alfat. Dadi al Fatihah niku tibano derajate luwih sak al alfat ini luar biasa mulakno ketarane kok lekas jibek lekas piye ning omah kok bengkerengan wis kuwi mambae wong tuane kudu ndang dislameti di dungakne diwacakne alfa alfatihah. fatihah dijalukne ngapura ning Gusti Allah Allahumma sol salim Sai wa ma Ata fiil Isa dai bida mulki taamba ati iku mu mojoh angen sama nani kaving sholat wengi lakoh ting talu wong kang soleku mumpu n kaping pat iku wateng ingkang kaping k suwe lamun salah iki sapa Gusti Allah ngija Allahumma sholli Muhammad. Masya Allah, ayam ini keliwat nge. Linggu, enak sih ini uang, barang, karo teh ini kadang makan keripik, kletik, kletik, kletik. Engkau germis, rodok guboh didik. Kadung mau angkat kelingan tawal, lingan, jangan irung dinget. Wis tapi wis panggah ayam nge. Masya Allah, nikmati gitu. Penyakit wis hilang, kaya corona wis hilang gitu pena alhamdulillah semoga-moga Indonesia niki terus aman terus tentrem nopo malih ngemuti niki dilungkas kasus pilpres siapapun yang menjadi presiden jangan gaduh oke besok wae ojo sampe beda pilihan dulu dulure beda pilihan tangga nih, beda pilihan karo lurae beda pilihan karo sopai, karo pamongi apa karo sopai pun biasa mawon nggih wae ngaji-ngaji wae ngibadah ibadah terus ora lali ndongakne wong tu wong tuane nih wong tuan niku pentingnya keliwat. pentingnya keliwat. ngalang alih perjuangan apapun itu nyapa kok saking marme Kayak ngono kuwi wong mati nih, bahkan kanjeng nabi niku dawuh laulal ahya ala halakat al amwat Jikalau bukan karena doanya orang-orang yang masih hidup, Wong-wong sing urip iki ra gelem sadar. Semisal wong sing sing urip iki dak sadar, gak gelem dongane wong-wong sing wis ninggal. Lah halakat al-amwat. Maka binasa lah hancurlah. Hancurlah wong-wong sing wis ninggali hancur. Dadi wong mati iki wis ngalamat. Dadi lemah, bosok wis cara istilahé. Lagi tambah lebur neh. Hancur morat-marit. Keranten punapa dawuhipun Kanjeng Nabi? ummati ummati ummatun marhumah umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah tatkhulu fi kuburiha tatkhulu fi kuburiha bidunubin kaljibal nalikane ummate kanjeng nabi niku ninggal niki gawa dosa so sak gunung dosane sak gunung tapi kira-kira njenengan percaya apa ora cara wong mati niku dosane ni sak gunung percaya lewong jenengan saya ngaji manduk manduk sesu isu is ke itu sone ngkuar turu gila takon ibu juni unes nyuwar takon ibu juni unes nyuwarune gitu bu kek no kopah, kopi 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 karek turu yang kopa kopi kopi nyarune isu bu subuhan rangerti wong antuk opi itu subuhan raglem tapi malah nyekel HP gulek tiktok gusik dam wah wangnya teko nah rangona update status Alhamdulillah tadi malam ngaji bareng guse gayeng deh eh ngono kuih wis nulisnya kleru kabeh obat didik status kadang mari ngaji bisa nopo, WA mesin jahit Pak Nur WA ini loh mesin jahit ibu-ibu ini -ibu loh kadang kula tidak foto mak mak model biye kleru wak aku bareng bareng karo kancane wes ratri mo dewi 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 wes selfie selfie ratrimo tiba no nyapo lah nyapo kok balen ngeblur gus barang didelok tiba no hp ini bentet uangnya enak ini paling lah milo ya Allah luar biasa dewi ini ku wah hari hari gampang gedor saya dewi kadang metu ngomah jebret iki duwe masalah karo wong wis gaidusa maneh nggo nyapone gaidusa male mulakno dewe kanjeng nabi tad hulu fi kubur habi dunubil kaljibal nalikane umat kanjeng nabi niki meninggal dunia niki dosane sak gunung la nek dosane gunung terus pripun piye jarane ngempuri niku wae pripun wa takruju minal kubur faqad ufirolaabil istighfaril ahya il amwat nalikane metu ka alam kubur Dosa dosa sing sak gunung iki mang bubrah kabeh morat marit kabeh cara bangunan kaya kena begu kaya kena lindu lah sing iso ngorat ngarit dosa sak gunung niki wae napa bistiwaril ahya lil berkah istighfar berkah donga-dongane dulur-dulure sing jek u, J. u. mulakno nek duwe rezeki kok mbiyen urung kober bungah nih wong tuane mbiyen urung kober nggih guyu wong tuane mbiyen iso mek masalah karo wong tuane aja sampe lali karo jasa-jasa wong tuane terus penak kuwi masane krana padahal manusia itu bisa sukses bisa mulia ini salah satu sebabnya karena real doh orang tuanya akhirnya sampai dipanen anak putu kutune mulakno ya kaya ngekholi, nyelameti, ngene memang kudu istiqomah. Kudu istiqomah tenan. Lah salah satu carane piye edi mertahani kena dhewe iki dadi wong sing akidahi terus-toto. Niki nggih ngaten iki sobo madrasah-madrasah sing didi dhewe kecilik. Jangan sampai kita itu hanya asal-asalan, po iki karena kuliah uripe ning akhirnya akhire sok-sokan bar si Herine tahlilan iki ora apik, dongane wong mati ora teko, nyapa. Ih, malah sok pinter wis malah ra karu-karuan. Niki wong tuane wis ning donya ora tau dibungahne iki ning akhirat malah ngenes Duwe anak sing ngoten niku. Mulakno dawuh Kanjeng Nabi, "Malih napa? Idza ibnu adama inqata amaluhu illa min salas." Nalikae anak Adam menungso niku mati, semua amalnya terputus. Wis gak iso ngamal maneh panjenengan. wong mati malah soda, kok nyantuni anak yatim, cah yatimnya melok mati pisan, gitu. Wong mati nulungi wong itu biar mah mumet, gitu. Semua amalnya sudah terputus, ilamin salah kecuali tiga perkara. Yang pertama adalah soda, kotin jari, jari yatim, masjid Nurul Iman, madrasah dunia Nurul Iman, bangun, jenengan ngeteri semen sepuluh, rong puluh, ngeteri keramik limang dus. Ngeteri apa? Ora kok mek ngetrimai Tukang maidu wonge teko. Alhamdulillah. Enek wong roan terikola, enek apa-apa-apa wis pokoke melok jariah. Musala, madrasah butuh genteng. Jenengan ngewangi tuku genteng raketang 10. Madrasah butuh cat, ngewangi cat telung kumplung. Kok jenengan sregep jariah ngoten niku. Jenengan wis meninggal, slunga ning balik papan. artinya wis ning kuburan pasti balik papan ora balik papan Kalimantan balik papan kene tangi ke dadok ila lah ning kuburan niki jenengan terus kekiriman kiriman gan ganjaran tapi nek uang polit modit keterane seregep jamaah keterane seregep umum ne sodakoh tapi belas urun ratau padahal dawipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al jahilu sahyu ahabbu ilallah wong bodho ketarane gak iso apa-apa lho lak-lak apa paham agama itung-itungan ya roh tapi loman al jahilu sahyu ahabbu ilallah iki luweh ditresnani Gusti Allah min abidin mbah ilen daripada wong sing ketarane ahli ngibadah jamaah e tapi pelit liwat medit ngegemto to ora mambu wonge teko Kudung apa? Kudung kuning muni kudung ijo. Kudung ijo muni kudung ireng. Kudung ireng muni kudung putih. Heh. Ora aku. Sanuke sing kopian. <tuh> nah, kopiah putih muni kopiah ireng. Lah paling kopiah bunder. Lah. Alhamdulillah. Nek Ramalase ngomong Dewi ini, lhaaaah Tadi ngak teniku mulakno, nek-nek info sodako Kok diniah ini piyo jomek demen titip anak iki dititip nenek ini tok Lho, jenen kan kuduma terusuun karo diniah-diniah ini, kadang kuloi melas kok Koro guru diniah Guru diniah kreket, kreket, numpak peda honto, wali santri, pola, ngejedat, ngejedat, sekik kera, nek Oba diri senam, meh mecotot kabeh udu abrol kabeh padahal sing ngerti sing didik, anakmu iso ndonga Allahumma afirli dunuubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira sing marahi ngoni nek guru-guru diniah ngene to ngono kadang anake digebuk titik ngono nyatru nyapa anakku kok gebuk trami iki sing ngokne sapa ngerti apa bah taku iki biyen aku sing nyumbang mbahku, Mbah Buyut. Iyo waduh kui malan. Eh sumbangane Mbah Buyute lha tunda Wakaf iki mulai aku iki canggae, canggae sing wakaf. Iyo iki mah budrek neh. Ya kudune guru wong tuwa-tuwa anak anake sing wis dididik ning dinia, sampai ngerti bapa kan dongakne wong tuwane. Lho enek makolah kan sederhana to, laulal murabi ma'ruf tu Robi, lamun to ora guru niku akeh dhewe ora bakal ngerti pengerane akeh guru-guru dunia ngene ora ngerti Gusti Allah lho, Pak. Kiblat iki ngendi ngono salat kuwi wajib sing dididik apa? Ikan ya guru-guru dunia ngene niki kadang ya mosak niku guru duniae dididik-didik engko wali santri. Didik-didik satru wali murid. Mulai kawanan ngono iki anak wis kesel sekolah mulai awan. Oh, randang diuleh-ulehne. Udan lho kadang sing kleru gurune diniah piye. Udan-udan randang diuleh-ulehne wis bang ngono kuwi. Mulakno nek wali santri riyen, wali murid riyen ngupah karo gurune ya ngajeni. Senajan wi gurune anake, wong tuane ya ngurmati tenan. Kok ora gurune kangelan. Niki Pak, kula niki duwe rejeki niki. Yo, loman ngoten niku Imam Ghazali. Imam Ghazali ni ku, bapak e nate ditangleti tiang, jendengani kok dua anak ngalim-ngalim ampuh ampuh kaya ngonten ni pripun. Kok jos-jos ngonten ni Bapak Imam Ghazali maturnya pripun, krana kulon ni loman karo kiai. Awean, mulakno ngonok wi, laura kaya e dewe, malakadang roh kiai roh do, randwe didik ngonok, yu ngalah, ketembian sampe saiki melarat, hai. Rasuki, ya ra Ya isane ra suki ngurusi anak-anak e ae dhewe kuwi ya. Lah kiai sing didik anak e ae dhewe jenengan sing lancar kuwi tugase ngopeni ngoten lho. Tapi ya aja pamprih biasa wong kiai ya ora tau pamprih kan ngono to. Nggih kudune ngono kuwi. Iki wis gering-geringan koyo padha melarat, esprono-sprene. Nek kadang ngono dhek wis sugih ngono piye pak opo kae? Kangga tasripan. Ya pangga melaratmu pak peda hotel ngono Aku iso ternyuh aku, Masya Allah, panjang uang jauh di-Talkin ini kiawiyo. Lama-lama ini ngilang Pak Nur, eh kelenggerek Padahal sing yang didik, sampai moco Quran iso faseh, sampai ngerti tahlil, ngerti sembarang kalir. Sampai iso ngaji ehya, sampai tafsir jalalan, iki yuk guru-guru diniah Niki sampe bocah kuwi mang duwe himah duwe cita-cita sing himah aliyah kula pengen mondok ning pesantren salap. kula pengen dadi kiai Kulau pengen dadi iki dadi iki niki lho sing dasari sing pondasi sing kange lancar wong banguni lho sing ngecor kuwi besi-besine lho sing duduk ya guru-guru diniyah iki lho ning kadang iki mah dilalekne tapi engko ketekan rektore kuliah ngono wo ngene padahal koyo rektor-rektor Ora kok aku, aku ngelnyek rektor-rektor ora. Sing ali cara derajati dur gru diniyah iki lho. Lho tenanan. Lah iki sing duduk lho, cara bangunane duduk jajal nduduki lempah napa mboten jenengan. Wis duduk, macul bar kuwi jek grupot apa? Lemah grupot duit gundulmu kuwi kok mah duit. Bocah tolol. Dadi grupot lemah nggih Tapi kadang nek jenengan nek ditekani rektor yang ngono apa sapa ngono wis apa dosen, dosennya anakmu malah nggih, nggih. Tapi nih, ketekan guru diniah, ngono. Napa Pak, sumbangan malih. Nyapa madrasah arep ambruk, mriko nyuwun Pak Nur Hadi sing dewan mriko. Wong anak kula didik niku ya ora pinter-pinter. Lah iki kleru, padahal pinter ora pinter niki urusannya Gusti. Gusti Allah, tapi setidaknya pondasi yang ditandur nih guru-guru tiniyah dengan anak panjenengan ini luar biasa. luar biasa cakar ayame awake dhewe lho sampe iki dene keimanan sampai urip saiki Sampai ae gelem nglumpuk ngene iki niki sing nandur guru-guru diniah guru, -guru diniah dinia nurul iman iki lho lan madrasah-madrasah ingkang lintu pondok-pondok salaf mulakno sing loman tenan bapak imam muzali salah satu keistikamane ngoten niku mulakno jenengan nek sing duwe-duwe duwit kok pengen duwe anak sing alim sing jos Guru-guru diniah niku. Piro lono kokne sarung ngono. Ni wong sugi-sugi yo kuat guru diniah nek 10. Tukone BAE sing larang kabeh. Lho ah. Aja macak dhewe njedak-njedot, engko anake ra iso. Pripun to ngaji teng pinter-pinter. Lah mboke welit medhi to. Nek mlaku ampek mledhinge saking medhi te. Wong e teko. Gayane tasih larang. klambine larang, biyo klambine ampek klesreh kena nggih keset lho. karo ngesuti aspal. Nek omong bahasa Indonesia iya. Mau pergi, mau yasinan. Senam ngono biyo, wis ning ngarep dhewe gojketane ampek saltul-saltu. Iya toh. Tetapi karo gurune ngaji anake polelit medhit, nek iso guru ni TPA-TPA so, ni ni, niku sing ngopeni jenengan-jenengan niku. penak ta dhewe tugas e mek bayi monak-manak monak-manak sing pinterne guru ngaji penak ora heeh mm -mm. guru ngaji mumet engko nirakati lho guru-guru ngoten kula riyen ya Allah kadang ningali guru kula ya Allah mesakne tapi nek kula langsung bertindak aku duwe rezeki apa ya ngono tak karena aku ya ngerti ta'alamu wa alimu ali wa tawaddu'u ali muallimikum Wa tawadhu li muallimikum. Nek kowe pancen pengen hasil, pengen pinter ya tawadhu karo wong-wong sing ngulang sampean. Yo kuwi sing mondasi. Niku awak ngomong nih rektor ya ora kok aku nge ngenyek rektor ngono ya ora. Sing asli apa derajat iki istimewa sing mondasi kuwi mang lho. Lho, al ilmu fisikor, kan naksi alal hajar ilmu yang ditanamkan sejak kecil ini bagaikan ukiran di atas batu. Jajal nek dengan ngukir ning atas batu, Kira-kira gampang ilang no mboten? Boten nek jenengan bengi iki ketarane mantuk-mantuk ngeten iki tapi ngukir ilmu ning wong tuwek-tuwek kaya tuwek, jenengan ngene iki kaya nulis ning dhuwur banyu. Saiki mantuk-mantuk. Walah ora sampe sesuk. Engko ngomong ngomah Gus Idam ngomongne apa? Mbuh. Pokoke ya demen ngono. Aku ya pokoke demen karo Gus ngono ya Eh, Bu, iki mang Gus Idam ngomongne apa to? Mbuh. Pokoke aku demen ayem. Terus aku lali karo kowe, Pak, wana -wana. Ya toh. Jadi sekarang itu ya Allah, Allah moga-moga guru-gurunya itu ini tambah kata singkatnya ini. Guru dunia ini kunjian yang luar biasa, prakteknya. No, luar biasa. No. Kulau salah satu, urip kulau luar manfaat. No, Kulau-kulau ria ini iya to, boleh toh, iya Sekolah umum iya rada menebian. Ibu kulau -kula ini -kula tapi enak-enak guru-guru kulau itu harus diedah. Masa ini sembarang kalir. Oke. Sampai kulau -kula ini kadang itu serat ego. Masak bengi jam jamloro bengi ya, gos kula puterane kiai kula. ibu ngu gai santri-santri ini harus mantun ini, di ini wak, Dating, di ku diris ini diku iku freezer ini diris ini. Lalu ku kula jadi kuah-kuah karo kur-kur wawur -ku zaman -ku, ku -ku -ku, dien. Ini ibu kula yang gita, kula-kula jadi kayak lingan. Oh ini gurumu, lo mboten ini ku seneis guruku Bu, ini gus. Bocah kok mendo, wih anake gurumu ya gurumu. Nggih, aku ngono. Kona no dikekne kopi dhih, pengen ilmu manfaat barokahno apa ora? Nggih, Bu, oh, tak gekne. Lek ku gekne kopi ra patek ikhlas lho, dadiku koyo ngene saiki. Ya jar cara aku ikhlas. Iya, iso dadi menteri perekonomian aku. Biyen lek ku gekne kopi, Gusku nek bengi-bengi teko ning mah kuwi ra patek ikhlas aku. Mara tengah wengi jam loro, wae wong ngantuk. Lakno sakniki rada kualat ta kula. Rada kualat niku kula nek bengi kan ra iso turu aku. Gak iso turu sampe, kulon ikur bengi ra iso turu setelung tahun. Turu kulon masih jam 6, jam pitu, jam walung unuk wih. Nggak tau iso turu, bengi, mbok wih nyapu apa di Sabdo Gusku wako, ya, -ah, wih raro. Mulak nun ikun jendengan ini singgati, karo guru-guru ini Guru diniah kok moro ini main jendengan ini singgrapya. Wonton dawo nopo, ngeresake monggo pinara, dipapak sing singpenak, kopi nopo teh. Ora kok pikiranmu proposal neh. Mesti apa neh iki sumbangan neh ngono beh. Ya kuwi sing garayake didedel kuwi. Mlakno, kula riyen ibu kula iki mesti kepo. Napa to bunyian kok gubuh. Aku mek pengin kuwi dadi wong le. Dadi gurengne dhewe. Ngene ngene ngene. Go nek takoni Gusmu gen ora sungkan omonga -omong, sing masakne mbak-mbak. Padahal ibu ngateni santri santri ini ora mumet. gen tangga turu dimasak nih piamba kulo kan kopi aku rapat teh ikhlas rapat ikhlas saya ini ditut jamaah lumayan akeh garangan garangan senajan uang bermasalah kalian ya lumayan ya dah kena penyemangat urep ya dah lagi mikir ngono enteng loh mulai ya Allah gak ada guru-guru gue -guru gak ada nono tenan terus madrasah ini dipertahani lungge dipertahani saat ini madrasah lawas-lawas kadang ambruk dijarni Amoh murid e titik dijarene. Nek iso njenang nang gawe anak akeh lebokno kabeh. Lho, iki aset, ya ora? Madrasah ngene iki aset sing nandurne kuwi mang, mareh anak iki mangerteni. Dongakne wong tuwa kuwi apik ngene ngerti ngene ngerti terus himahe malah luar biasa, malah akeh sing duwe cita-cita mondok ning Lerboyo, cita-cita mondok ning Mantenan, cita-cita mondok ning Ploso. Kan malah ngoten iku. Lah sing guru-guru diniyah Wong jenengan kadang yang ngurusi dunia ay. Urip pepa hutang, nggak pinjol, eh kadang, wes ngono kui. Dan nek jenengan kok gaya saya, karo wong tuane panjenengan. Dawai pun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, biru aba akum, tapi rukum abna ukum. Nek jenengan saiki kok istiqomah gaya api karo wong tuane jenengan, bambai panjenengan. Insyaallah anak putune panjenengan ya gendi apik karo, panje, nengan, cuek -cuek karo panjenengan. Jenengan kok cuek-cuekae cuek karo wong tuane panjenengan, ya anakmu sok cuek. Jenengan ora gelem ngopeni wong tuamu, anakmu ya semono uga. Ora usah nyalahne alam, karena ya polah-polahane panjenengan piyam-piamba. Urip niku simpel ngoten niku. Pun iki sing omahe adoh ndi? Ora enak wong kene kabeh ya. Eh? Mbak Lih, Mbak Lih. Oh, cedek, cedek. Ini mari aku nih ngaji luwe ya. Setengah sebelah. Wah. Wah, pertanyaan. nenek sodak kok Pak Nur Hadi gila. <tuh> sing say. Wah, roh duwe ya. Hahu, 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 hahu. <tuh> Nganu, sing siswa meriki. Sing apa? Murid madrasah. Boteng ler. Ada yang berani? Satu, saya pak Siapa? Coba. Wah ini titipan dari jamaah SD di Arab Saudi ketemu pas umroh. Siap. Pak Muh Murtaki Rizki Fa Siva Ringin Sing cilik Pak Bur golekno Pak Bur. Niki murid mriki. Ya. Salam. Namine sinten? Namine Adin. Adin. Eh salame dereng. Salam riyin. Waalaikumsalam. Eh koyo neterne berkate. Namine sinten? Adin. Daleme Munti Din. anu teng Japan Ponorogo? Lho. Mondok? Anu mboten. Terus? Pak Buyut kula anu niku. Mriki. Nggih. Okay. Wah, Wo, niki wau wow, bidal keng Ponorogo. Nggih. Okay. Wah, mboten ngaji teng mriki mboten nggih. Mboten. Oh, Adin kelas pinten, Din? Kelas kawan. Kelas kawan. Dari Ponorogo ke sini nyampe nak kapan nyampe meriki? Jam sepuluh lebih. Sepuluh lebih. Wow, geng geng geng. Sepuluh lebih kapan mang isu toh? Kali ibu e. Mungkin okay. langsung Ponorogo kapan? Besok. Wow, langsung berarti PP ya. Okay. Alhamdulillah. Cita-citanya pengen jadi no Din? Kiai. Wah, wow, pengen jadi kiai. Nah, iki contone iki la, pengen dadi kiai lah. Iki ya gurune Adin ya berjasa, Napa kok pengen dadi kiai ngonten Adin? Lah pengen niku. Critane uh, awal pripun kok iso nduwe cita-cita pengen dadi kiai gara-garane apa, mbi? Lek selawaté Cak Bandi. Oh, wow. terus Gus Asmi. Heh? Gus Ikdam <laughs> eh? juga. Wo Gus Ikdam ra iso selawatana. Wo terinspirasi. Nggih. Okay. Wah ngoten Alhamdulillah. Wah berarti ini terinspirasi ke arah aku ya orang tuamu kan loman ke aku berarti. ora orang kuyon. Wah Alhamdulillah. Pengennya mwondok yang penting ya cing? Mayak. Mayak? Mayak itu apa ngerogol? Wah oke, wisai ini wismugi-mugi barokah. Amin. Oke, ini kan yang sudah sok ingin mwondok yang mayak, oke. Nah niki enek sarung Gus Jam series keng panitia. Terus niki enek rezeki keng Pak Nur tak kei rong atau sewu gimangkat mondok ditambahi kau Pak Murtaki satus. Nah ini berarti telung atau sewu. Oke. Okay. Oh ceblok. Sing sing oke okay, ditutup. Wassalamualaikum di. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing niki wingking siswa mriki. Nggih, niki ya ae dhewe kulino ulang paut tok. Jamaah saking Bali. Jamaah, heeh. Pon, namine sinten? Alvan. Sinten? Dalamnya Daleme Bundi Van. Bakung. Oh, bon, Bakung mriki. Di. Sekolahnya kelas pinten? Kelas 5. kelas 5 diniyai teng mriki pun pinten taun diniyai teng mriki kencilik nggih Ke katpa piye nggih kabeh pengen dadi apa van sampean van miki mepet terus pengen dadi nopo dadi kiai pengen dadi kiai piye wi kok pengen dadi kiai van oh pengen Oke oh, eh pengen. Nggih. Maramara tangi turu pengen ngono ya. Nggih. Wah, oh, ya aneh neh. Ora maksude terinspirasi karo sapa apa, apa didhawuhi gurune apa? Karo Gus Idem. Wah, oh, la mikirmu nek dadi kiai piye? Penake apa tho kok pengen dadi ki? iki? Eh, ya penak. <laughs> penake piye njajal aku penasaran pribon. Penake pripun tho, Fan? Dadi kiai iki penake piye? Fan. Dhuwite akeh. <laughs> kok Ora ngerti iki duwite Pak Nur Hadi. Wo duitnya duwite wes Wis rapopo, oh wis. Alhamdulillah. Ya Ja, ne surat pendek sing apal napa njenengan, Fan? Wa Duha. Anas, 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 anas yo. Anas. Wak Anas. rapopo Anas, yo. Bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min waswasil khannas, yuwaswisu minal jinnati wan nas. Nggih, luar biasa. Niki keng Pak Nur Hadi 300.000. Nggih. Sarung napa kopiah? Sarungnya. Oke. Sarungnya Sarunge Gus Idam Seris, Kang Panitia. Terus hey. keng Pak Murtaki tak tambahi seratus ribu, berarti uangnya empat ratus ribu. Hey. Ngaji ini tambah mampeng, ke mas. G. Jadi Kiai duitmu, akeh. Eh, seenak enak, eh, ya, Alfan. Nih, sisir apa, opo? Wassalamu'alaikum waalaikumsalam, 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 wabarakatuh. waalaikumsalam, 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 Iki, iki nek iki ngadek iki. Endi? Ya kaya ana ora apa-apa ya. pun ampun celak-celak sing ketara son kok kene. Salam nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak iki teges iki Namine sinten? Akil. Arkir. Rumahnya? Bakung. Bakung. Kelas pinten, Kir? Kelas kalih. Wah, si, cilik banget. Pengen dadi nopo cita-citane? Dadi Gus. Wah. Dadi Gus. Lah napa eh? kok pengin dadi Gus? Hah? Kok pengen dadi Gus napa? Terinspirasi kalih napa? Kalih Gus Idam. Wah, lah menurute Arkiri Gus Idam piye? Kok pengen dadi Gus Idam. Penake piye tho dadi Gus Idam niku? Hah? Eh? Napa, Kir? Penake napa, Kir? Hah? Eh? pokoke demen ngono. Nggih. Wo pokoke demen, ya kelas loro SD lho. Jan cilik tenan kuwi. Akhir napa surat-surat pendek napa doa, doa napa sing apal ngoten iki. Gus Idemi akeh sing lali doa-doani. Apa apa doan napa sing elingan. Mboten enten? Lali. Ngebleng. Oh ya Di dungak Pak Nur dijabai, ngerti okay. enggak ya? Iya. Ini kan kopiah apa? Sarong kiri? Sarong. Sarong. Weh, sardar kok. Ini, seperti Pak Nur, niki 300.000 ribu. Keng Pak Murtaki, tak tambahi satu. Ngerti enggak ya? Iya. Oke. Dungak ini, yang sudah lancar. Oke. Bon. Yo, sing cilik-cilik uwes njajal sing tuwek-tuwek enak purai. Rondo enten mboten. Sik, ngene ae. Eh, sik sik sik, mikke cekelan Mas ya. Mas Andi. <coughs> iki sing rondo, tapi sing duwe anak di sekolah SD endi. Nek nah, anake wis gedhe kuwi ya rondo tuwek. Rondo. Rondo eh. Rondo ra iki. Oh ibu ini e ya, ibu ini e kanu sep, janda sepuh Oke, betul apa-apa. No, no, no. Lian ini ya, bodoh rawani ngaku. <tik> Wadih ini dirabi. Cahat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu. <tik> Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa ibu? Ibu Solika. Dalam ini? Situarjo. Loh? Situarjo RT 1 RW 4 Gedangan. Gedangan mriku Karangbong Sidarjo. Lah duwe dulur teng Mbakung. Nggih. Oh. Wow. Dugi mriki kapan? Kala wingi. Hmm, wangsule kapan? Benjing. Lho, enten acara napa teng Niku wingi, oh eh, kala wingi, wingi mak sowimah wingi. Oh, wow, <laughs> direwangi pengin delok sowimah. Nggih. Mriku? Nggih. Panggenan teng onten mriki Mbakong mriki. Lho, Pak Dalu ndelok leve. <tod> oh, nggih, anu wonten mriku wonten pusat aspal napa to pundi? Kok kirane sengon. Oh, teng mriku. Nggih. Berarti pas kula mubeng nika arep diroga sarunge kae roh. Nggih. Wah, Gus. Ngapunten garwane teng pundi njenengan? tahun 2006. Ya Allah, mugi-mugi damel garwane Bu Salihah husnul khatimah lahul fatihah a'udhu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iya kena wa iya kena sta'in ihdina suratul mustaqim suratul ladhina an'amta alaihim wa iril maghdubi alaihim walau amin oke okay. putrane ini bu solihah tunggal tunggal ya Allah uh, terus pun nikah Dereng tasik wonten Pondok, Pondok. Pondo. Dutang Griyo kali sinten jenengan? Ya, Mbak. Masyaallah. Nyambut damel napa? niku bakul botokan. Botok niku di didang niku. Tahu tempe. Wow. Tahu tas nggih. Wo bakul botok. Gadak warung berarti jenengan. Dititip-titipaken. Terus berarti anak teng pondok tasik biayai. Nggih. Nggih setunggal tok niku, Pak, putrane. Nggih, nggih. Oh, siap-siap pun, angsal satu juta. Oke, amin, Allahumma nah, amin. Nah, kaya Pak Nur Hadi nih, Yartone. Yang dungak nih, nih. pahala ini gede nih, Pak Nur. Ji, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, walu, songo, sepuluh. Yang sarung, no, eh, putra ini jahil atau no, istri? Istri. Istri, maksudnya kayak kopiah. <laughs> eh, sikih malah, malah kaya sarungan yang kondok, kusikdam sarung ini. Kali hasa salam saking lencang-rencang kalis derek-derek Gus salam sjalim kangen nggih Wah gie. kangen bali oke okay. <laughs> tenang yen sampai nih nggih pun njenengan tambah se panggah sehat panjang amin. umur Mugi-mugi amin wa rahmatuhuma Muga-muga napa saged menangi suksesé putrane putu-putune lan amin. luar biasa mungkin Mugi berkah Amin samwasulipun Gus Pak Nur ajate diijabah nggih Pak Nur Niki Gye. Pak Nur Hadi. paling sehat, paling panjang umur. Nggih. amin, nggih pun ngoten. Wah, luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bali Budi. Bali. Bali Ndi. Wah, oh, itu laki-laki ini, Mas. Besar ini. Oke, okay. oke, okay. ya, iki kopi aing gue, yuk, nenek sing nyekel. Alhamdulillah, bon, oh, godi. Oke, okay. salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Oke, okay. waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sih, Namanya Dovik, Gus. Mas Dovik. Oke. Okay. Kok oh, keren menam ini? <laughs> Itu nama dari kecil, nggih? Okay? Memang dari kecil, nama KTP. Oh lahir di Bali? Lahir besar di Bali, cuman Bapak Jember, Ibu Belora. Loh, udah kok bisa nyampe bakung Bakung, eh uh, Sangking cintanya sama Gus Idam. Waduh. Lah <laughs> nginep di mana Mas Dovik? Uh, tadi pagi nyampe Gus, langsung dijemput oleh Panitia, yaitu Pak Murtaki. Oh ini tadi, Iya, tadi sempat istirahat sebentar, dan langsung sore menuju ke sini Gus. Sore? Iya. Terus niatnya pulangnya kapan? Insya Allah besok pagi ikut emtran jam setengah tujuh pagi. Be, ya Langsung Allah. perjalanan ke Pulau Bali. Oh gitu ya, ya Allah, luar biasa. Pengen ketemu saya gitu. Okay. Kenapa mas? Uh, mewakili umat Islam yang ada di Bali, Gus. Mudah-mudahan ada takdir Allah panjenengan bisa hadir di Pulau Bali. Allah, luar biasa. Nek kula iki Mas siap, muke nek kaya cah hadroh kuat pora ora imane. Ha. Ning pantae ngro bihadhi PP. Lah ya ya Allah sampe ini anak nomor berapa Mas Davik? Ini Mas anak nomor 3, Gus. Oh, jadi anak nomor yang pertama di Uin Jember, yang kedua di Al Falah Ploso. Alhamdulillah luar biasa. Oke. Yang ketiga ini Empat tahun, ya Allah. Mohon doanya, mudah-mudahan cepet bisa ngomong karena sampai sekarang masih umur-umur umur berapa? Uh, Januari besok, empat tahun. Oh, Januari besok, empat tahun. Oke, okay. oke, okay. Niki, jenengan tak kasih paket lengkap ya. Eh? Sarung, karo, kopiah, nomor piro, kopiah ini jenengan. sini sisa uang yang ada di PKB nih, emang atau sewu? Iya, okay, mantan Gus, Weis. Tunggak nih, yang sudah kok hasil, kalau ya sehat, kalau mantun ini jadinya ngadil weh, ini mungkin. Cara kesusu jagungan sih. Ini mas, wanita putranya kok, ganti minum ini, namanya siapa anaknya? Naila Lisa Amani. Oke, mungkin-mungkin jangan sakit matur. Amin, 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 amin. Apa tadi nggak kata Oke, Mas Terluan Gus. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, monggo istirahat din. Alhamdulillah ya Allah, mugi-mugi. Mulai nol niki sing celak-celak sekitar Blitar. 2024 niki jadwalnya mungkin kulo kata sing kulo pangkasi sih kulo. ngedumi sing adoh-adoh nih gulo bu mesak nih, oyo Bali, Merauke, Papua, nding iki kapolda. Papua iku enek sing menghubungi Cebor. Lah niki bingung ngeten iki. Kranten sekitar mriki kuwathahi 2024 sing kula engko sing sekitar ditarik di dikurangi sik gen ngajining pondok ae, nggih to? Dinggi ngedumi sing adoh-ado Terus kula nyen dongakne awak kula sehat terus. Nggih. Okay. Astagfirullah. Robbal astagfiruminal Minal Robbi ilman wa wa عملا صالحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي ليعلم balansaliha maula ya san dios limda iman amda Al ala habibika ha Subhanahu wa taala. Ridho Allah wa syafaati Rasulullah wa karamatil auliya wa maunatil ulama ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati al maghfurlah Romo Kiai Haji Anwar kalian sedoyo leluhur jamaah masjid kalian Matin Nurul Iman ingkang sampun ngrumini Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum lahumul fatihah A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajiga wadimi sultanik Allahumma inna nasaluka afa wal afiyah wal mu'afadat da'imah bidini wa dunia wal akhirah Allahumma habib ilainal iman wa zayin hu fi kulubina wa karih ilainal kufra wal fusuka wal isyan wa ja minar rasidin Allahumma rizukna taqwa wal istiqomah wa khusnal al khatimah Allahumma rizukna rizkan halalan tayyiba min haithu layah ya Allah Allahumma salimna ya Allah salim dunia wa akhiratana ya Allah Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina adab benar wa salamun alam wa alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha <coughs> amin saking kula ngapun tenang ingkang kata Mugi-mugi nyenangkan selamat dan betul berkah ingkang kata. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh>